Sentanu. Iya. Ya apa anggon riko oleh mertopo, Kang? Wis oleh gawe. Aku toko Gunung Megat wis atuh gawe. Nek ngono wis jangkep 40 dina riko wis kasil apa sing dadi arep Jangkep 40 dina anggonku taiki apa broto. Ering-ering Gunung Megat. Wis kelaksanan apa sing dadi karepan. yo, Kang. Pusaka wahyu sejati wis nuk tangane Sentan. Mulai iki Yo, Kang. kontak apa nang pendopo kelurahan desa. Nang ngone lurah Noto. Neng desa Pulorejo Hmm, sing dipandegani karo Lurah Noto. iya. Sampai mblenjani janji apa sing dadi pangomongan. Aku sing tanggung jawab. Yo, Kang. Pancen lek aku eling rikala semono. Ya, Jamane Lurah Noto pingin munggah dadi lurah. Ngemis-ngemis nang awake dhewe jaluk tolong. Awak dhewe blusukan mlebu kampung metu kampung. Begitu dhewe wis dadi lali saiki karo awake dhewe. ngita ngomongi awake kelutusan. Mula dina iki aja nganti kesuwen. Nang gone Lurah Noto nagih janji. Sapa dikon sing ngongkon? Kakang Sentanu. Pangestune, Kang. Ya, lho. Budal saiki. Lurah Noto sing hati-hati yo. Gus Lurah. Kula sawang pirang-pirang dina sampean kok koyoke bingung ngoten Gus Lurah. Be wonten masalah. Wonten napa jenengan sanjang kali cari. Be kula saged bantu. Mangke kula bantu. Jare, Nggih Gus Lurah. pancen ana benere nek sampeyan ngomong aku sak bendina tansah lengar-lengar. Ana sing tak pikir, Kang. Mikir napa Gus Lurah? Sampeyan ngerti, 2 taun sing kepungkur Pulorejo pilihan lurah. Nggih. Para penduduk milih Lurah Noto wong kaya aku. Kaping pindho. Nalika semono Sentanu riko eling. Oh nggih, Kakang Sentanu Gus Lurah. Sentanu kongkon-kongkon aku nek dina iki ngomong jare arep teko ning Pulorejo. Perlune napa Gus? Aku gak ngerti perlune. Sing tak jaluk aja sampe pawongan teko ndiae mlebu nang Pulorejo. Rika sawijining carik ku dijok balekno. Mekaten Gus Lurah. Sing ati-ati Kang Carik. Pangestune Gus Lurah. Sopo pawongan sing mlebu nang nggone desa Pulorejo. Pemane kongkonane Sentanu kudu dibalik. Iku wekase Gus Lurah. Sarap. Aku melu takon. Ya. Lurah Pulorejo. Lan Ya iki desa Pulorejo. Jenengmu sapa? Arep kate lapo nang desa Pulorejo. kenalno. Yo aku sing diarani
Wirajaya. Awakmu Wirajaya. Hmm, Aku Carik Barga. Carik Barga. Ya, Mapan kebeneran nek ngono awakmu carike Lurah Nata. bener. Aku carike Lurah Nata. Carik Barga. Mapan kebeneran aku dina iki mrene goleki Lurah Nata. Ayo, petukno aku karo Lurah Nata. Ngene. Lurah Nata saiki gak ana. Wong ewu. Urusan desa dipasrahno nang karo aku. Carik Barga. Dadi nek ana apa-apa, nek ana masalah apa, ngomong nang Carik Barga. Carik Barga. Pisan kas aku ngomong neng awakmu. Terno aku saiki nang Lurah Nata, nek awakmu gak gelem, ateges ngalang-alangi lakuku. Wira, Hmm, ngarep aku ngomong api-api. Tambah suwe omonganmu ngabangno kuping. Awakmu tak kandhani. Luwe becik saiki bali yo. awakmu ngongkon aku bali. Yo, Wah kurang ajar. Nek pancen awakmu wong sekti. Ayo. Kilo. Wirajaya. Nek iso nyempal bauku. Tak sembah awak. Wira. Ayo adu tose kalau pendek. Jo. Giling. Nek tak delok saka dedeg piadekmu, awakmu ya wong sekti mandraguna. Nek atase adu tosen balon jebreteng kulit. Wis biasa, dulinane arek cilik-cilik. Karepmu yo apa? Ayo, adu kasekten. Adik daya. Sopo sing bakal kebukti dadi suami buku? Wira. Tarapale aji-aji aku. Nek gak rodo lususmu, tak sembah drama. Tamakno aji-ajimu. Bukan. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Wirajaya. Paribasane wong adu jago. Gantian ngaplok. Saiki. Yo. Remote. Kaji kontor gede. Lek gak brodol dadamu. Ya! Wes sakmono to. Oleh sumbar ngidap-ngidapi. Lurah Nata. Carike mlayu. Lurahe sing Sapa dapuranmu kok wani lancang mlebu nang Purworejo? oh ngono, lali. Saiki Riko wis urip enak lan kepenak lali karo aku, Wirajaya, Wirajaya, Hmm, sejo karomu mlebu nang Purworejo lha apa? Lurah Nata. Ngerti yo? Aku mrene bakal nagih janji dikongkon Kang Sentanu. Riko mesti eling, tau janji apa marang Kang Sentanu. Kondo karo Sentanu. Biyen saiki. Nalika semono aku eling. Pilihan lurah sing kaya ngono pancen aku tau ngomong karo Sentanu. Mula dina iki kono aja sampe bacetmu mlebu nang Purworejo. Lurah Nata. Nek pancen awakmu gak gelem nepati janjimu karo Kang Sentanu, oh bakal tak entekno kon, Oh nek ngomong sumbar sing kaya ngono anggep mundur sak jangka. Kelakon mati teko tangane Lurah Nata. Oh, bukteno, anjen aku wong sekti.
bareng arep Luranata. Ilmumu kok tamano jiwa ragane Luranata koyo ilmu nyetengan. Lho, tak gegem. Wah! On gelem bali ta? Wan, Aku gak bakal balik. Nek gak tunduk sama. dadi kon gak gelem balik. Kok desa Pulurejo. Dina iki kelakon kebablah kangkemu. Bukti ngomong. Wat nampane aja jeneng lurah Kang Asar Sosrobiyowo. Gak modar apik guru. Ayo, bukan dadang. Buka dadaku tambah lo aja. Dadang jarang kepelayu. Luranata. Padudon barek anak muridku wis lega kon ngawam. Sentanu, Iya, aku gak pangling karo Sentanu sapu jajar karo awakmu dina iki. Anak muridmu Gutuk Makutawaton wani jamak desa Pulurejo. Siji ngomong jari nagih janji kongkong-kongkonamu. Tak balekno gak gelem. Nganti aku ngamakno aja jiku nok juara ganing. kon lak wis seru. Sing ngongkon aku. Apa kok balik? Aku wis ngerti nek sing ngongkon Sentanu. Tapi masalahnya aku gak ngerti. Luranata, Yo, kon nek tak elingno. Teko purene aku mau nagih janji dek hari kala semono awakmu janji apa mari Sentanu. aku eling. Sentanu. Nalika semono pilihan lurah sing kaya ngono, Iya. aku wis diadeg dadi lurah. Aku kandha karo Sentanu nek bengkok kon tak kei. Tapi kon ngomong aku gurung wayah menawa bengkok. Wis dening dina iki kon gak nrimano wani nagih janji. Kon dadi lurah. Sing sara dudu awakmu, sing sara Sentanu. Mari. Barek Wirajaya. Wengi tak pengawengi kalutusan tak rewangi. Arek nom-noman tak celuk padha mara. Tak kei dhuwit. Sing doyan ngombe tak kei ngombe. Aku nglabuhi barek prejengamu. Aja undat-undat masalah biyen. Sentanu, Iya. mesisan sora ing jono lebure papan dina rek. Heeh. Pancen desa Pulurejo tak blabar janur kuning Iya. tak taleni kawat. Sok sopae wani mlebu nang desa Pulurejo, aja sampe Sentanu. Nek iso Sentanu papat tak balekno. Lho. Nantang bareng. Luranata. Kon duduk dulur tunggal bapa lan biyung ning dulur tunggal wejangan. Yo. Ayo karep. Nek ana loromu aku yo melok ngrasakno. Nek ana lara ku awakmu yo melok ngrasakno. Aku gak kakek ngomong. Babakan iki utawa bal pacet oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Kaping pindho Ya. aku ngomong karo Sentanu. Senajan to Sentanu Gutuk Makutawaton, ayo. Lucahing lu dina cai dodo. Tak belani desa Pulurejo. Kaya ngono. Iya. Mbok rewangi pecahe dodo utake Ludira. Nek kowe esuk dingel.
ragane Sentanu. Ya. Aku ngerti nek Sentanu wong dugeng ereng-ereng gak tedas bapak film pandi. Sisane glendaya Sentanu. Ya. Tapi nek dina iki sapu jajar karo Ranata Wis nekat kon. aku kepengin adu to sing balung jepreting kulit. Oh. Kon ngejak adu to sing balung jeprete kulit. Tak waseni. Kaya apa atose balung? Ya apa saiki, Kang? Nuranata wis kelakon liko Kono pejo. jane enak. Urung tanurung ae penduduk padha nguber lakune awake dhewe. Bener. Ojo kesuwen, awakmu kudu sing ati-ati. Yo, Mesisan. Idep-idep awake dhewe ngeter kadikdayan. Ayo terus mlebu nang desa Kron. Utawa ngene Purworejo. Ayo digawe arusu desa Ayo, Kang. Abote kepengin dadi pendekar pempengan pilih bobot bobetan. Tak rewangi nyecep ilmu jodoh kawijayan marang kersaning bobot guru. Panter gawe bobot guru. Nek aku kedunungan ilmu jaya kawijaya gak oleh duweni sifat adigang, adigung, adiguna sapa sira lan sapa ingsun. Welinge bapa guru sok sapa ae menungso utawa pawongan sing mbutuhake pitulungan aku wajib menehi pitulungan sak padha padane menungso. Yen ana wong utuk wajib nggene teken. Yen ana wong udanan aku wajib kene payu. Welinge bapa guru kapukasan. Iki dina aku dikon goleki kang aran Wahyu sejati. Babar pisan gak ngerteni apa sing dimaksud bapa guruku Wahyu sejati. Tak rewangi munggah gunung padha jurang. Loh, Bundara, ya Kang. kok apik kon, Dek? Metu saka sandabaning padha tanpa ngomong bare aku. Allah tanpa rupa aku dulur tuwa. Wajib kon pamit bare aku. Redene kaya ngene, nilap kon bare aku, ha? Sepurane digedhe Kang. Bot-bote aku diutus bapa guru. Dikongkon munggah gunung mudhun jurang babasan
kongkon goleki wahyu sejati. Babar pisan wahyu sejati aku gak ngerti, Kang. Ora ngerti dunenge wayu jati. Iku, Kang. Jumbuh barek omonganmu uga semono. Perintahe Bapak Guru, aku bisa dadi manungsa sekti Mahamara. Saklumeng bumi sakurep kalamun kacondokan pusaka wahyu sejati. Ning mula ayo ngangklang jagat idur taun jalak paningal ning di para winasis sing julik akeh elmune ibarat kendi wis kebok mencep-mencep lulang garing kenangane. Ayo sumunut no papan iku. Ayo, Kang. Ayo. Kang Bayan. Wong takon teko nang gone bali desa iki botohe rembugan. Nganti kenapa Kang Nata iki tumekaning pati. Lah kok iki malah ora ana ning kene iki lho. Kek leren ning ndi Bayan iki. Mosok durung mari oleh ngurusi desa. Ngapunten yu Lurah. Katun samplokan. Walah. Sampeyan lagi madang to? Nggih, lah niki katun tunggal sendok disawentak wayamu. Ya sepurane Kang Bayan ora ngerti. Mboten napa-napa. Pancen tanggung jawabe Bayan nggih ngeten iki. Napa malih yu Lurah samangke niku kesusahan. Heeh. Terus nek pun enten kedadosan kados ngaten. Kula niku nggih ya napa nggih kok nyolowedi ngoten lho. Lho lah iya. Lah wong Gus Lurah niku tiange nggih berbudi bawa lesana. Bener. Tiange sae teng masyarakat, lingkungan diperatekno, sami kalih Bu Lurah mriki. Lah iku sing dadi pikir aku. Nggih. Neng lek bojoku ancen tumindake apik kaya ngono. Lah kok sik ana pawongan iki sing ora seneng karo bojoku. Iku sing dadi pikir aku. Ngeten ya Lurah, tiyang gesang wonten alam donya. Niku mbon nyumerepi napa ingkang badhe wonten kedadosan teng ngajeng kula jenengan. Pun enten paribasan dom sumuruping banyu musuh dalam selimut. Kewet dipun tingali. Ya padha karo omonge Cak Rasa kae lho. Nggih. Aja didelok teko njoboe. Nah, Contone kaya buah duren. nggih. Njobone akeh riye. Nggih. Jerone elok lek dipangan. Lah niku Ning sing dadi pamikir aku Kang Bayan. napa? Wektu jisime Kang Nata digawa mulih ning omah. Nggih. Ngucap siji jeneng Sentanu. Sinten? Sentanu. Heeh. Sentanu niku saenget kula. Kala riyin musuh tanjar dados lurah niku pilihane. Sing kalah iku. Nggih. Ning ora mungkin to wong Sentanu ku pawongane iki becike kaya ngono kok. Yu Lurah, ngajeng lak sampun matur kula. Dom sumuruping banyu musuh dalam selimut. Ewet dipun tingali. Ya iya pancen bener. Nggih. Aku ya wis iki berarti kaya buah duren. Nggih. Ning kono Kang Bayan ya, Nggih. aku njaluk tulung karo sampean. Nuwun tulung malih kalih kula. Ya sapa maneh? Lah wong sing tak anggap sapa iki mung sampean tok ning kene. Nggih, nggih Yu Lurah sinten malih nek mboten Bayan sing paling ngabdi wonten masyarakat mriki. Karo Gus Carek, dene Gus Carek lagi repot. Nggih. Terus nyuwun tulung napa? Aku pengin gawe sayembara.
Ora lanang, ora wedok, ora nom, ora tuwa. Nggih. Yen iso nyekel Sentanu gedene mateni Sentanu, tak angkat dadi ora ganteni aku nang nggone keluarga kene. Ingkang nomor setunggal, ingkang nomor kalih Aku mudhun dadi lurah, Bondoduyo tak wenokake. mekaten. Yu Lurah, jenengan pundhut sekecaken wonten dalem mriku kalih ndonga niki kula sing ngatasi. Aja suwi-suwi, Nggih. sing enggal golek wong. Nggih, Tak nggih. tinggal. Pun kuatos. Nyawaring jan yaring. Dulur-dulur, pulo kulon, pulo wetan, pulo rejo, pulo buntut. Syukur nek do nganti sanggeran balong cangkring. Sinten-sinten mawon sing saged nyekel menungso kang aran Sentanu. Niki ganjarane ageng banget. Apa maneh arek nom-noman sing ganteng-ganteng rupane ganjarane iso milih. Nglungguhi pendopo kelurahan sing nomor 1, sing nomor 2 iso gandeng renteng sambut suwitaning krama karo Yu Lurah sing ayune 7 kecamatan. Nggih. Wong ayune ngono lah nom-noman gak kebimbang dalah sing ya apa. Lah ngene iki lho. Ancen isine donya. Sepisan malih derek-derek kula, pulo kulon, mbok menawi wonten sing lebeti sayembara monggo daftar teng kula. Wak. Sampean tak delok saka kadoan. Sampean abu ting-ting-ting sampean dodol es ah. Es kakekmu. Yamene dodol es. Lah yo dalu-dalu sampean dodol es. Aku iki gak dodol es. Lah mosok rek awakmu iku gak ro aku iki. Lah sampean sinten? Masalah. Pak Bayi. Bayi, dengkulmu sempal ngono. Aku iki Bayan Purworejo. Oh nggih nggih. Mosok gak panggil rek. Nggih mboten panggling. Lah, aku iki ngguwak sayembara. Oh sayem omahe Mboro menganti. Nek kerut-kerut ae. Ana arek situ. Kowe ganteng sayembara utawa patemboyo siji. Woro-woro sing terakhir ibarat lomba. Lomba Melayu, Pak. Bawanter. Ora. Lan apa? Lomba iki sapa sing iso nyekel menungso sing kang arane Sentanu. Nggih. Iki ganjarane gedhe. Napa, Pak? Siji iso nglungguhi pendopo kelurahan. Nggih. Donya bondo sing kaping 2 iso dedaukan karo Yu Lurah. Wah jelas yuluran iki asu, Pak. Asu, bathukmu sempal ngono. Sing niku lho, Pak. Ayu. Oh nggih ayu, nggih ayu. Ayu. Nggih. Mosok kok gak krungu. Sing jenenge Sentanu iku sing mateni Gus Lurah Nata. Omahe Purworejo. Alah dek ingenane. Oh alah nggih. Nek ngoten kula ngleboni, Pak. Awakmu elok ngleboni. Nggih ngleboni kula. Nang mlebu. Lah, Maksudnya mboten ngleboni mriki, Pak. Daftar. oh daftar. Nggih, daftar. Jenengmu sapa le? Jeneng kula Kuncara ngono ae. Kuncara ngono ae. Alah kabeh ngono ae, Pak. Lah sing bener ta le, Pak, bayane wis tuwa. Kuncara tok. Lah ya ngono Nggih. jelas. Nggih. Kuncara tok. Alah, mboten ngangge tok, Pak Bayan. Alah, Kuncara titik. ngono rek ya kok iki dirungono penduduk liyane. Kuncara titik. Alah, kuncara ngoten mawon, Pak. Oh, kuncara. Nggih. Le, nek ancen awakmu wani ngleboni sayembara, Nggih. mlebu teko kampung metu teko kampung Purworejo. Nggih, nggih, nggih. Delekno menungso sing kang aran Sentanu. Cilike pikuten, gedene patenono. Pangestu sampean sing tak jaluk. Tak
Arestone kaya Ula banyu mili. budal. Iya. Klonong. Sing leboni PDI rek apa. Oleh jago situ. Mbok menawa ana maneh. Lho alamate nang arek endi? Wis gak apa-apa. Sing penting aku oleh jago situ. Isa muni nung-nung sing peno tutuk sing ndi? Sing tengah. Sing tengah. Dadi barang nyemul iki nek ditutuk mesti krasa penak. Gak mesti. Kok iso ngaran gak mesti? Lah nek wis lawas kok gak enak. Oh. Sing ning tengah ya apa? Sing pinggir. Oh, dadi nek nutuk kudu sing Sing tengah. rasane pe, Penak. dirungokno pe. Penak. Cocok. Apa maneh nek dintepno. Sing ditepno ku apane? Ya maksude ngrungoknone ki. Lah. Makno lho Le. Gak ngono awakmu kok moro-moro beduduk. Kenal lho, Pak. Wi Guno, Oh. ledhek Gunung Kidul. Ya kenalno. Pak Bayan Kuntet. Kilat Gunung Kendil. Kenal yo apa sih? Wis suruh Pak Bayan tuwek kok cak guyonan. Wah. Pak Bayan, Heeh. peno nutuk bende iki gunane apa? Aku oleh tugas teko Yulurah. Ana sayembara. Apamu lak wis krungu? Gus Lurah Nata keinginane kan mati. Lah, krungu sapa sing mateni nyatane gak ono wong liya Sentanu. Karepe sayembara Sayembara isine sapa sing iso mikut utawa nyekel gedene dipateni. Sing kang aran Sentanu aturno nduk ngarepe Yulurah. Ganjarane gedhe. siji. Iso nglungguhi pendopo kelurahan. Sing nomor loro iso daud suwitane krama utawa gegandengan urip bebarengan karo Yulurah. Cithet aku. Catet Le. Ya catet. Lah ya ngono. Daftar. Jenengmu Le? Wi Guno, Wiguna. Alamat Karangnongko, Karangnaka. Kecamatan Karang Babal, Karang Babal. Ibu kota Karanglu, Karanglo. Iki mang ana sing balong cang. pangestune sing tak jaluk, Pak. Iya, Sadurunge budal aku giri Patembaya barek peno pasang giri. ngono Pak. Nyumut templuk. Terus Nek disumet mobat mabit membat aku geger barek Sentanu. tapi nek emplok tak sumet Mate, mate. lengo gasintek. Oh, si mbok malah kek. Nah, iya ya untuk guyuan. Jago loro mlopok-mlopok, pridak-pridak kaya arek begurut. Mosok rek arek iki mangan aboe kandhane rembyong. Lho nah, putune parian kae. Kaya ngerti parian aja guyu kekel. Alah. Yulurah. Kula ingkang sowan. Angsal jago kalih ganteng-ganteng. Nek hak salah saka Pandura. Sing jelas arane Sentanu ana papan panggonan kene. Ya. Hei, pawongan sing jenenge Sentanu. Metu ana papan panggonan kene. Hei, wengi tengah wengi, ngok nyeluk Sentanu sapa? Wong tuwek, ya.
aku gak duwe urusan barek awakmu. Aku golek pawongan sing jenenge Sentanu. Kon karo sing jenenge Sentanu. Babar pisan rupane karo Sentanu. Ka ono loro telu aku Sentanu. Papan kebeneran. Ya, nek awakmu jenenge Sentanu. Nek kepethuk barek Sentanu. Sentanu. Rungono bobokmu. Sing mbok pateni Luranata. Mula iki dina cilike tak rangket gedhe tak pateni ana papan panggonan iki. Apa lupute Sentanu? Mateni Luranata. Oh, nek ngono awakmu minta sranane Luranata. Tak luput. Nek tak elingno pumpung dulu. Sapa jenengmu? Kuncoro. Nek tak delok toko kaban awakmu arek pendekar. Tenan. Burung pepek lempuyangmu. Nek tak elingno balik saka ing papan kene. Kuncorok lem balik. Nek wis gemblondong sirahe Oh, wis nekat lan ngilangno nyawa. Nek kowe ilmu tamakno rasane Sentanu. Sopo mantra? Ayo tamakno kanggone Sentanu. Sentanu. Bukan agam. Ya, Ketawan aja di pamungkas Kuncoro. Akan blendang ana papan panggonan iki. tak tampanani. Yo. Umpamane barang kuno. Wong adu jago genteng ngadu. Bukan dodong. Sentanu. Ya, Ada di pamungkasmu. Ojo sampe masuk. Jiwa. Ayo, suntaken. Kuncoro. bungkal tanganane. Hai. Kuncoro mlayu ganti ana maneh. Sopo? Apa bener iko sing jenenge Sentanu? Kalau loro telu aku Sentanu. Mintra sayaning Lurah Purworejo Rano siji loro Wiguna sing gawe tugel gulune Sentanu. Lorone Luranata. Nek kelek tak elingno bali kok. Ojo melo babakan iki. Wiguna gelem balik katon gumlundung sirahe dadi sulaming bumi. Padha barek Kuncoro. Tak niati tak kajati. Siji pingin dadi wong soge pindho pingin bojo ayu. Tak rewangi uncating nyawa lutak ing ludira. Ndak belan. Kaya ngono. Yo, Umpamane gelem aku enak awakmu, nek aku gak gelem, ya apa? nek sanyata priyata bekti barek bapa gurumu, sogelmu Joko Mantra, ungalno dadamu ke taman ajine Wiguna njebabak dadi Tampanane ajimu kaya apa? Aku percaya. Atos balunge kandel kulite akeh Joko Mantran. Aku ngarep aku wis ngomong. Ojo melo-melo babakan iki. Nek kelek tak elingno bali nanggone rompok. Kuncoro. Lho, Santanu iki wong sepi boten. bener ta? Ayo.
Sentanu tak mundur kadang. Sentanu. Wasno, wahai Kuncoro. Ya. Kataman aku jadi pamungkas Kuncoro. Kemudian kamu oke sampai. Kang Sentanu. Ayo Kang. Wong sakmono, Kang. Kunjara Hmm, kon dulur nom. ya Kang. Ceciklu ning arasaning bapak guru mlumah mungkrepe suruh digigit padha rasane. Padha rasane. Nek aku enak, kon kudu melok penak. Iya, Kang. Aku susah, kon kudu melok susah. Jelas ngono, Kang. Jelas aku sing mateni Sentanu, Loh. aku sing nampa hadiah. Si, Kang. Mbok ya sampean lak ero dhewe. Iya. Matine Sentanu saka ajaje pamungkas Kuncoro. Mangkane ku aku sing oleh hadiah, Kang. Kok iso digeret, Kang? Nek wis kaya ngene, Mm. aku lurahe kon cari irak ya pantes. Ya gak iso, Kang. Justru dulur tuwa kudu ngalah marek dulur nom, Kang. Entik-entik si penunggul, dulur tuwa kuwi malati. Nek kon wani-wani dari dulur tuwa, dadi jamu mente kon. Lho, pancen wis tak niati, Kang. Wani kon bare aku. Apane sing tak wedeni? bangsat. Bangsat. Hancur itu. Lah sampean bayar. Wis kadung emosi sampean moro. Nom-noman motone domuh. Masih njero nek aku iki bayan. Apa maneh bendina ya gembul nggo rombongan. Lah nggih. Peno iku aku geger melok ngruweti. Minggir! Kon niku ya ngono, nyengkre. Mojo. Manga awakmu sakloron. Iku lak ngleboni sayembara. Oh nggih. Kok saiki geger sak kancamu dhewe iku karepmu ya apa? Aku sing mateni wajib nampa hadiahku. Melok-melok. Aku sing mateni Pak Ban kula mateni Sentanu kula. Ketaman aja pamungkas Kuncoro Sentanu modar. Oh, dadi sing mateni awakmu. Nggih. Kena jaba mantramu. Nggih. Sentanu mati. Ngomong. Lah nggih. Jelas iku ngono lho. Kula sing asal Rungokno wabayan. Belani peno bareng. Ya gak ngono, jelase ya apa? Mripaku roh gunung ngetokno lemu. Heeh. Ning Sentanu duwe pusaka, tak ono tak cublesno brabane mati. Awakmu berarti sing mateni. Jelas. Iki lho rek. Oh. sampean belani niki Pak Bayan. Ya gak ngono, jelase ngono. Sampean sajane saka kaduan ro nek ajajene pamungkase Kuncoro bayar mati Sentanu. Wis aja petitenan. Kabeh mang sing duwe kekarepan iki lak Yulurah. Aku sak derma keprentah. Aku gak sok mutusi, tak celukno Yulurah, sing mutusi ku Yulurah. Peno kongkonane. Yo jenenge Bayan rek. Oh iya. Heeh. Pamong desa. Pamong desa, aku masih nyuwi to pamong desa sing paling rendahan Bayan. Tapi alhamdulillah masyarakat nerima. Bagus. Cocok. Baus. Yulurah. Ngapunten Yulurah. Engkang nglebeti Patembaya kala wau kana matamu jenggilengi apa sih karo-karo iki. Okonge. Anjane Mary kumbuh kok. Nggih. Pak Bayan, Apa? punel kados ketan Salome paling iki. Peliket goblok. Kok malah bahas panganan sak kilo piro? Kalau loro kalau situ dangon raya ana kon. Lho, kalau pas lho. Timbangane tak gawa mule lho. Niki ngeten. Piye? Kale-kalene ingkang nglebeti sayembara niku ngakeni nek sing mejahe Sentanu niki nggih lari kali niki. Kakang jenenge sapa? Kula Kunco. Panjenengan?
Aku Wiguna, Dik. Lah, Dewi Guna. Engkang mantene Sentanu nika sinten? Kula, Dik. Lha apa? Karepe Yulura lho. Iki ngarepe Yulura. Aku temen-temen nggih patine Sentanu bener. Ditakoni Yulura iku sing genah jawabe aja royokan. Lah sing rusakno sapa? Mboten kula mboten royokan. Engkang mantene Sentanu menika sinten? Kula. Ya apa sih, Kang? Yulura, ngapunten lho nggih. Lare kali niki royokan kebimbang sampean. Jelas. Sepisan maneh lho ya. Jawab sing genah aja sampe tumpang syuk. Engkang mantene Sentanu sinten? Kula. Nah. Menang aku. Aku wajib sing nggawa kacamata. Ben aja macem-macem. Wiguna bledhek Gunung Kidul. Iya. Tak sabda dadi kodhok matek peno. Wak bayan kilat cilik. Mboten wonten critane tiyang wedok siji nggadahi bojo kalih. Ya, Carane Pripun? ditugel aku milih nisor. Lho yo gak iso, Kang. Heh. Ki sikar bayak sampean mburi aku sing ngarep. Lho nek pecah, dawakno dilem. Iso. Pun gegeran. Kula nggada sayembara malih. Kang Wiguna, Kang Kuncoro, kula nggadahi sayembara malih. Mukti apa putri? Mukti. kari le. Areh Kang, areh. Dudingmu kari. Ora apa-apa, nek mengko dhek sing bati. Sing bati. Heeh. Gak uman aku nek bati. Majase Mukti sing ya apa, Dik? Mudhun saka dadi lurah. Aku wis ora njabat dadi lurah ngene Purworejo kene. Sampeyan munggah dadi lurah, bondo donya sakmono kae sampean pek. Masalah bondo donya nomor 28. Bagune aku ndarbeni kudu duweni anen Dewi Palupi. Mboten saged. Lho. Mukti apa putri? Jenengan milih Mukti. Ateges bondo kelawan donya lan kedudukan. Ning putri kedue Kang Kuncoro. Iya rek tapi aja kok ngarepe Yulura ngene rek. Kadung bot ngeten nek. Kuncoro tak runding, Dik, ya. Aku bondo dudu apa-apa. Bondo PN Yulurah tak pek. Yo gak iso aja serakah aja anganga, Kang. Sampean wis nerima donya sakmono kae palungguhan dadi lurah. Kurang ya apa, Kang? Nek kon urip melarat seneng. Wis apa jare sing gak urip Kang ngono iku, Kang? Ya wis, gak masalah. Nek kon temen-temen tega. Ya lho. Heeh. Nyerik anane Dipalupi. Iya, Kang. Gak apa-apa. Nek kon soro demuk-demuk konongku tak bantu awakmu. Omongan siji tak ugemi lho, Kang ya. Kang Kuncoro. Ning saiki aku wis ora dadi lurah maneh lho, Kang. Gak apa-apa sampean iso nampa ta? Gak apa-apa. Koso balike, Mm-mm. aku iki wong melarat enggak duwe. Kira-kira sampean bebocan mbaraku gak kuciwa to mburi. Sing penting sampean ki tresno sayang karo aku, setuhu karo aku. Lahir tung sing batin. Kaya ngono. Aku melu sampeyan desa sampean ya, Kang ya. Kang Wiguna. Kula sampun mandhap dados lurah. Kula titip desa niki sing sae anggene ngayomi para penduduk sedaya nggih, Kang. Dek Dewi Palupi, Cek kula. najan dikaya ngapa? Aku tugu ngayomi masyarakat gawe contoh sing apik. Nggih. Welingmu, omongmu tak ugemi. Tapi aja lali, Dik, arang kadang sambang mrene. Alah nggih wong penyanyi sederek kula kok. Oh. Kang Bayan. Dalem Yulura. Aku wis ora dadi lurah, aja diceluk lurah ora pantes. Senaos Palupi wae. Senaos Sodoko jenengan tetep kula timbali Yulura. Kaya ngono. Nggih. Pesenku mung siji. Pesen apa? Titip para penduduk kabeh Nggih. mengko ana bantuan-bantuan teko iki didom sing bener, tepat sasaran, aja nganti dulurmu dhewe sing mbok kei liyane mbok lalekno. Mumpun kuwatos Yulura. Jenengan semerep bayan. Heeh. Kula niki nate sing ngeten-ngeten. Ora tapi jenenge wong. Nggih. Ora ngerti eleke. Kula semerap namine menungso ganti detik ganti pikiran. Tapi insya Allah bayan ngabdi teng kampung mboten separuh-separuh. Kaya ngono kuwi. Nggih, Tak tinggal aku tak melok bojoku nang desane. mekaten.
ngeten yo Lurah. Ya. Monggo kula nderekaken mawon cuma kula weling setunggal mawon. Weling napa Pak Bayan? Weling napa? Atos-atos yo Lurah. Napa oh? Jagung nyar-nyarane kabulane. Oh jelas. Oh ngeten. Ayo, Kak. Ketoke gragas arek iki marek. Aku nang ndelok arek lanang ngono temen aku ya kuwatir. Engko nang kesasar iku. Yan, Nggih, nggih. Lurah Anyar sapa? Wiguna. Wiguna Lurah Anyar. Dulur-dulur pulo kulon sampean sekseni semperat piyambak. Lurah sing anyar Wiguna. Peraturan lawas tak hapus, lep, Alasane napa? tak perbarui. Oh. Perdae niki Hmm. utawi perdese. Sing lawas dipun busek, digantos perdes sing anyar. Segala apapun saja, opo ae, aturan cilik sampai dudukur hak kuasa Lurah Wiguna. Satu persatu. Enten perdese iki ambek ki apa? Misale Yo, pajak tanah rumah sing wau 50. Ya napa? naik 2 kali lipat. 50 naik 2 kali. 50 dadi 150. Oh, lah nek setunggal atus 300. niku masalah pajak. Bantuan BLT. Ya napa? Sementara lebokno gudang. Kok saged dilebetaken gudang? Lho. Sing seneng karo lurah tak kei. Sing mboten seneng Ora tak kei. Gak trimo tak pecat teko desa. hebat Lurah. Hebat. Sopo Wiguna? Percaya. Heeh. Sembako Simpen. disupin kan gudang malih. Iya. Mbon dibagekno dhisik. Sing dhe bojo gak tak kei. Sing rondo Ayu nom tak kei. nek sing ayu pirang kintal? 2 kintal. Sing ketok tuwek kate matek Saon. pinten? Saon. Lah sing nyemuk-nyemuk ngene kok. Oh, iku 10 ton. Aku yo wani kok nempurno. Gelem. Yan, Nggih, mau dan tidaknya kon gak gelem harus setuju peraturan anyar. Gus Lurah, Yo. bayan ngabdi wonten desa mriki. Mboten setahun, 2 tahun, puluhan tahun. Tapi nek tatanane Lurah Anyar sing kaya ngene, bayan lepas tanggung jawab. Badoken desa kula-kula. Ancurit. Dewi Balupi, ojo enak kon rumah tangga barek kuncara. Oh, taonono windonono. Wiguna kudu duwening bojo Dewi Balupi. Aku ngantuk jadi kumara. Kon iku ya apa? Aku mari ngopi nang ngene becek ku mang. Lemes awakku Awak dhewe iki Piye, Bi? pendekar. Kok soboe kaya ngono? Lho, pendekar iku ya butuh iku kesenangan. Ngawur. Mangkane aku mampir. Mangkano awakmu ambek bapak guru dikei ilmu mek titik. Akhire awakmu yo gak sektimu kelakuanmu kaya ngono. Lho salahe bapak guru pilih kasih. Awakmu dikei akeh aku titik. Ya wis aku boleh nakal. Mosok nempel titik ngono gak oleh. Nempel yo apa rek? Iku mang jarene kan piro 400.000. Ya. Lah berhubung promo 12-12. Akhirnya oleh separuh. Kon iku tuku sepatu ta ya apa kon iku? Iku mang promoan kok sumpah jare ngene. Adem-adem ngono jare. Sumpah iya.
Wis ngene lho. Apa? Tujuane awak dhewe mudhun nang gone tanah ngare iki merga mari teka peguron. Tegese Bapak Guru iki ngolehi awak dhewe mudhun iki merga ilmune wis akeh. Nah, Lah, awak dhewe wis pepek modon ngene iki awak dhewe kate golek ya apa? siji aku kangen karo bapak mbokku, ya Bapak Sentanu. Lah awakmu apa ya gak kangen? Aku gandhe wong tuwa e. Wah. Makku lho wis mati. Bapakku sik urip tapi ya wis pikun. Lah awakmu rencana iki mulih nang gone omahmu ta nang omahku? Aku tak melok nang omahmu ae. Nang omahku. Nek ngono gak kesuwen saiki nang budal marani bapak mbek mbokku. Nang omahmu ya? Ya. Ayo. Ayo. Walah Kang Sentanu. Jane ngene ngopo kemraping sampean Kang? Ning dadaku rasane tratak tratak tansah ketok-ketoken sampean. Ngene ngopo Kang Sentanu? Hatiku kok tansah teratapan. Ketok-ketok sampean Kang Sentanu. Umpamane sampean ketelak wahoyo ning dalan kebab bali Kang Sentanu. Bojomu ning omah ora kepenak. Nemoni wahoyo kaya ngopo sampean Kang Sentanu? Hatiku kok teratap. Mangan rasane ra kepenak. Turu rasa turu. Kang Sentanu. Matur nuwun Jodhe. Walayu, Jodhe. aku njaluk sepuro ning mriko. Lan Kang Sentanu pisan. Sepurane aku gak iso belani karo sampe ono kejadian koyo ngene. Ora apa-apa Dik, sing penting Kang Sentanu wis bali nang bale wis bali. Wis ngene yo. Dungak-dungakno uga Kang Sentanu ndang cepet waras. Aku tak pamit. Matur nuwun Jodhe. Kang, aku pangestu. Sakang ngene ngopo sampean Kang? Kaya-kaya aku gak iso ngomong bareng anak. Aja ngomong kaya ngono Kang, atiku ora kepenak. Aku tak patudon tak gegeran rame. Kowe patudon karo wong endi Kang? Bareng wong ulur Jaya Luranoto sak rakyate kabeh. Sampeyan patudon karo wong Purworejo. Nganti piantun sampeyan tumancep ana ing dodo sampeyan kaya ngono. Gak boleh ngambek. Aku ngomong iki ya ngene. Sampeyan ngomong gak rungokne Kang. Aku sapa wah niku sejati.
ana sing kuat. Kacondokan Wahyu sejati mung siji anak sampean, Jati Kumara. Terus Jabutan sak rangkane mbok. Mbok menawa aku bisa waras yo kok. sakurune karangane. Alon-alon aku ni. Aduh, kok ni. Aduh, mani, aduh, mani. Walah Kang Setan. Tak jabut piantul sampean. Sampean murca datan lari. Muga-muga sampean langgeng yo, Kang. Walah dole. Bapakmu tuh mekaning batine. Riko kok udan tetangisan yo. Sajae kena apa yo? Ora kaya kowe dole. Bapakmu ger. Bapakmu tuh mekaning patina. Bapak mati yo. Sing sabar yo. Joko Kumara. Bocah jroning batinku yo. Krungu kabare Bapak Sentanu tumekaning pati yo. Ngertenono jadole. Bapakmu tuh mekaning pati meninggal piantel kanggo kowe nak. Tanpa nono Wahyu sejati. Bebasan. Wahyu sejati ora kena genggang serabut karo kowe dole. Welinge bapakmu kaya ngono. Iya yo. Pusaka Wahyu sejati tak tampa yo. Siana. Ning aku takon yo. Bapak tumekaning pati merga lara apa tanding karo wong yo nganti tumekaning pati kaya ngene yo. Jati Kumara. Bapakmu mati dipateni wong. Yo, Jage. sapa pawongan sing wani mateni bapakku yo? Kowe teko nang bale desa. Jujuka desa. Pulurjo. Ning kono takono sapa sing gawe patine wong tuamu nak. Ning ora kesuwen aku. Dina iki bakal budal yo. Sing ati-ati ya dole. Nek nang omah sing ati-ati yo. Joger. Kancanono nak. Yo.
isine rada teles. Ya ngono, sing sregep. Kirang sregep ya napa wong sembarang nggih kula lakoni. Wong umbah-umbah barang mawon nggih kula. Jane kula niki bayan tak gedibal. Ya gak apa-apa sih. Saonoke penggawean iku dicandak. Kudune bayan niku nggih cara nyambut gawe urusane desa. Wong dadi bojone lurah kok metel. Lah sampean ya ngono, dadi bayan ya mono ya mene gateli. Le dibaleni mana bayan gatela. Sampeyan tumon bayan gateli. Ya tumon ya iki. Ngeten lho yo lurah. Nggih tumon iki bojone lurah bahasane kosrun. Kok liyane ngriku napa liyane mbok nenten sampeyan niku. Montong. Ngene lho, aku takok. Wingi takok saiki takok. Ya babat lah takok. Lah sampeyan jare aku arep nyanyi. Lho iya, gade nyanyi elek. Gade paling nyanyi perahu layar. Ngene lho ya apa? Nduk balik desa iku. Pun perkara balik desa pun beres. Sembako. Ala nggih pun kula tumpuk. Oh kok nasen dikeki dulure. Lah katene ya napa? Ya sakno sing iku rondo-rondo ngene iku sing Lah napa disakno nggih ditumpuk kok dipek dhewe. Wong Monggo lenten tamu niku. monggo. Oh alah Mbak. Nggih monggo ya Lurah. Monggo ini bareng ya. Alhamdulillah. Iki sapa iki? Lho. Iki mah lho sing bayanku mang lho. Kok bayan anyar? Heeh. Nggih kula bayar sing anyar. Cocok karo omongane Dek Esi ku mau anyar. Cocok ya napa? Gateli niku mau ah. Ya, Nggih. kawani ngomong dari jopo kok. Bapak ta lah. Jane bojone Lurah seloro. Monggo pinara. Ngene lho. Cocok apa gak karo sing tak omongno iku? Ya iki ta. Ya ku mang rada ngono iku mang. Rada napa yo Lurah rada napa? Ora kena dibaleni wis ping 3. Lah nggih. Ya rada iku mang mangkane aku. Wis aja bolan baleni ae. Aku ku rada geting karo bayan situk iki. Geting apa? Rai iki rai. Geting tapi ya ngomong. Ngomong ya ngeten. Lurah, ngomong nggih ngomong pun bobok rai kula. Nggih ngapunten yen raine elek. Sing aja elek nek jangkep-jangkepan. Nek mboten nenten kula mboten jangkep. Nggih. Lah nggih to? Nggih, ngeten lho. Dek Lurah nggih. Kula mriki niku ajenge ngrusuhi maneh. Lho, wong mantun kula sapa niki kajeng sampean rusuhi. Lah iki kelakuane sapa kamu? Lakone arek-arek niki. Dutan sampean. Enten apa? Sampeyan ngomong ae. Gak usah sungkan-sungkan. Niku ajenge utang beras. Ana gak iki? Walah, sampeyan iki lho jadi ngomong utang. Gak usah ngomong utang, wong yo ambek. Kang Bayan wangsul Kang Bayan. Kan mbok nom. Nggih. Nggih, bayane sip-sipan nggih. Ngeten lho aku lak bolak-balik iki utang ya sampean kei nyilih dhuwit ya sampean kei kok ya sungkan sih. Ya wis gak apa-apa. Lek tiyang sungkan niku mboten balik mriki malah sampean ngomong sungkan nggih rene. Ya gak apa-apa sing Kang Bayan. Mboten kok perkawis mboten ikhlas. Tapi nggih kebuatut ben butuh mrene. Ben butuh mrene. Ndolek kan tergantung Dek Lurah oleh tagak. Lah ya wis meneng ae aja melok-melok. Temenan. Wong kok Nggih Tambah pun. tabung ngene iki tak tabuk cara aku Dek Lurah. kandhani kok bayan situ bayan Gateli. mboten napa-napa. Sampeyan sanjang bojo sampean dhisik. Ya wis nek ngono sampeyan teni kene ya. Nggih, Sampeyan loro kene. sampean sanjang Gus Lurah kantuk napa mboten pun sembrono lho sampean. Ya wis Nek tak leluk. sampai sampean sembrono dipegat sampai Gus Lurah mulai nang damean maneh sampean. Sampeyan teni kene ya. Nggih. Ana apa, Dik? Sopo? Ana tamu. Iki meneh takon taji sumpah. Lurah, enten tamu. Enten tamu. Ana tamu. Nggih. Kamu aja sampai mbedak-bedakno. Nggih. Tamu kere, tamu melarat, Nggih. tamu soge. Kon kudu iso menghormati. Oh, nggih sampun kula laksanaken. Ya ta, Dik?
Lho nanti to. Perasaku bojoku guguri ya. Ya Dik gak ono. Tak rungokno suarane kaya gak pangling. Nggih. Eling sampean kali niku. Dewi Palupi. Oh, pancen leres. Oh. Dek. Sakjake petuk aku kok rada nyingkur. Nggih, ngapunten lah wong jenengan tesih rembukan kali bayan nika. Oh. Kali madosi Dik Kesi niku kirangan ten pundi ngoten. Sampeyan rene nek perlu apa, Dik? Kisah niku pingin samba wong namine nggih dulur kali bojo kula. Iya. Niki Kang Kuncoro lagi sakit, ngoten nggih Kang. Loro. Nggih. Kula mriki niku ajenge pados ampilan wos wonten. Nyelang Nggih Kang beras. Bayan hati-hati. Ojo cacak berang kilo? 3 kilo mawon pun kata-kata. Waduh. Nek 2 kilo nang aku ngutangno ku. Ngertenon. Aku iso kaya kene teko sampeyan. Sak kintal gak masalah. Ya ta, Yan? Nggih. Wiko sengke, Yan. Sengke. Sampan pikir. Nek sampean ngutang 3 kilo gak pantes. Lah wong namung tiang kali niku saged dados 6 dinten kok, setengah kilo bundinane. Hidup aja ditaki. Kita hidup kudu bahagia, seneng, gitu. Duwe gak duwe kudu seneng, aja sampai susah. Kula kan ngal porsine kula mboten gadang nggih kula kudune ngirit ngoten lho Kang. Benten kali panjenengan. Lah lek ngono, timbangan urip sampean kok kono kaya ngono. Kere, ayo dadi situk nu kene, aku iso nambakno barek Kuncoro uga ngenekno karo sampean. Ya to, Yan? Nggih. Ya, ten desa mawon kula pun adem ayem kok. Namun niki kahanane Kang Kuncoro lagi sakit. Makane kula mriki niku ajenge nyuwun bantuan. Kuncoro loro masalah tombo aja kuwatir, Dik. Serahno Wiguna. Tapi dengan satu syarat. Napa? Kon dadi situ kok kene, tinggalno Kuncoro, urip bebarengan barek Lurah Wiguna. Kok kurang ajar kok Wiguna? Wiwit aku wis ngomong. Kowe mele Mukti apa Putri? Nyatane Mukti mbok pilih ateges Putri keduwek Kuncoro. Ning saiki kok tetep awakmu mbah guguk makuta waton murih karo aku. Dewi Palupi wis dadi sumpah janji prasetya. Aku dadi lurah ora kesenengen. Bengkok ombo ora kesenengen. Hampa. Nek gak duweni barek Dewi Palupi. Mula timbang kono urip kere mencore, Dik. Ayo bebrayan barek aku. Ora sudi. Gelem gak? Ora. Gelem gak? Lha kok sampean dhewe mencolot kok aku sampean salahno. Ngalah. Ngalahno apa wong kejelong apa ngalah ku lho. Lah kula dicekel-cek diobeno dalasan. Bojoku rene, Dik. Nandi Yulura? Yulura mana ndi? Aja ngomong ngono iku, Dik. Njaluk bantuan. Akmu krungu rene, ya. Tak kei bantuan lebih akeh gak gelem. Bener ya ngono. Ya to, Yan? Nggih. Nah, bayang cocok gitu ya. Tapi sing tak rungokno mah gak ngono kok, Kang. Lho, Kok Kang jero mah lho gak ngono sing tak rungokno. ya apa lek ngrungokno ya apa sih gagal aku pengen ngerti. Hah? Sampeyan mang lho. Ngomong nang Yulura, katene ngrabi Yulura. Sampeyan kepantesen ta ngomong ngono iku? Oh, pantes, Dik. Sapa iku Yulura iku sapa? Sing dadi duit dan duit. Sampeyan gak nyawang ta? Hmm. Iku mono dulurku. Aku cukup tahu cukup ngerti. Tak dadekno situk ya. Timbang urip kaya ngono, kumpul bare awakmu lak rukun sih. Aja dianggep iku Tapi aku gak seneng, Kang. gak seneng. Gak, Seneng gak? gak. Pintu terbuka. Wong wedok nggone nduk sak. Iya ta? Pergi. Ya wis nek ngono karep sampean. Donya brono iki elek
jelas wekku. Bojo minggat, Pak Luki gak kecekel terus ya napa niki Dulura? Aku wis ngomong, Nggih. wong wedok najan lanang iki tuwek elek. Nggih. Tapi nek duwite akeh. Oh, Raja. raja, nggih, nggih. raja dan raja. Raja napa ngomong? Lah enten tamu malih. Njaluk iki njaluk sumbangan malih nang ngene. Kon. Woi. Kurang ajar. Pemirsa, Kon iki menungso tak kewan jane ngono. Le. Lek wong iku mlebu nang omahe wong, iku permisi dhilik. Luwe-luwe iki pendopo kelurahan, Dul. he, kopengmu dublek. Lah lha kok Kopengmu dublek. kok aja methiti-methiti apa-apa. Cok, aja nemen-nemen, Cok. Dikeplak temen ya mbek ucoke. Wong aku mang wis lon-won ngono e. Kulo nuwun ndi kan, Mang? Iku Mang. Oh keliru lek nggo kuno. Lah ndi? Oh kono. Kakekmu aku penonton lan. Sing temen Cok digelok wong akeh arek. Lho, Takonono maca apa? iya, maca apa kon ngene iki? Aku ah. Ha, Power Rangers. apa rek? Apa? Iki lho model apa jane Sukro iki? Sakarep kue, mau pikir aku kacang ah Sukro. Kon Aja pringisan. lah lha apa kok pringisan? Aku gak mringis kok. Iku Mang Gak. gojekan. Apa bener? Iki Bener. matamu ah. Lho kok matamu? Lah lha apa kok matamu? Ngomong durung tutuk bener. Oh iya. Rungono sik. Iya tak rungono. Engko njaluk sepuro nang nisor ya. Iya. Apa bener iki Desa Pulurejo? Aku gek ngrungokno iki. Heh, Gek ngrungokno. nek wis krungu jawaban. Lho wis takokmu wis saiki, Mang. Walah alah. Apa bener iki Desa Pulurejo? Salah. Lho, salah. Salah. Sing bener. Iya, Bek, Pulurejo, Bek. Wah. Walah. Ting-tingman round dino nemen. Pulurejo lek lingkungane Pulau Kulon goblok. Wis tekok ki Pulurejo ngono lho, Cok. Lah iya, lah ya Pulurejo. Bener. Bener. Heeh. Aja guyu ae guyune diselek. Kebeneran. Bener lha apa? Aku ndeleki Lurah Pulurejo. Awakmu golek lurah Pulurejo? Iya. Ah, ke lurahe. Dadi awakmu iki. Iya, ya iki lurahe. Lurah kok welek. Lho kadang elek kadang ganteng goblok. Mosok lurah kok potongane kaya semut Israel. Kon taunan iso kaya semut Israel. Lek kon wis kepethuk lurah kate lha apa? Nek kate kepethuk lurah. Kate lha apa? Lali aku e. Tapakno yo. Enak jawabno, Cok. Enak jawabno. Diobong. Lurah diobong. Kok lurah ya awakmu sing diobong. Ana perlu. Perlune lha apa? Ana perlu. Pokoke perlu. Lali ya kon. Gak Ayo perlune apa? kepo. Gak tak dudono kon nek ngono. Ana perlune. Lha apa? Mergane iki menyangkut nyawa. Iki ngomong apa sih jane? Kok sing jelas ngono lho. Masalah rek. Wis lurah dudu aku ki lho lurah. Iki lurahe. Lah. Apa? Potongane Ayo apa? kaya mantele Indomaret. Lho kok mantel ndombran. Kamu lurah. Kok jenengmu sapa sih? Jenengku ta? Heeh. Wanto. Ya lah wong jenengmu Wanto wong sak Indonesia kon nyek kabeh. Wong potongan koyo tutupe botol lek nyek wong angger mangap. Biarpun seperti tutup botol, yang penting gaya dulu, Bos. Kayak apa potonganmu? Betape cepak bae. Biar jelek, yang penting melete. Biar miskin, asal sombong. Nah, ngono lho. Woblok. Hah? Apa? Woblok. Ah, niki Pak Lurah. Monggo. Oh, disor. Awakmu sing nunggu disor. Wong aku dayo kok. Kan nunggu disor. Iki lurah. Nunggu disor. Enggak usah dah. Nunggu disor iku nunggu kuno goblok. Wah. Jenengmu sapa? Jeneng kula. Wanto to. Wanto.
Kupingin jepopong, mripate mendolo, rambute gak ngalor gak ngidul. Gak krungu gobokmu. Eh? Gak. Ini. Gak. Sirep cep mecicil gak lambekan. Wongko. Sing ganteng gagah tegese sapa le? Aku Jati Kumara. Jati Kumara. Tuju aku mrene nanggone Purworejo gak liya goleki lurah Purworejo. Bener. Nek wis petuk lurah Purworejo, Arep tak takoni perkara matine bapakku ya Bapak Sentanu. oh, anake Sentanu. Bener. Ngene le, pancen gak salah nek kon njujug pendopo Purworejo. Gitu? Ya. Iling duk rikala semono 20 taun bebasane. Enek geger rame ya jenenge Sentanu-Sentanu. Rehne aku lurah kudu ngayomi rakyat kabeh aja sampe ana kisruh derjah. Gawe momok, gawe medhi. Tak usir kabeh. Aku krungu melayune nang nggone Puri Rejo. Nek kok kemenro jelas e. Nggih, niki. Layang iki gelek ana jenenge Kuncara, kekno kon roh dununge sapa sejatine sing matine wong tuamu. Nyun pamit. Gus Lurah. Kok enggak ada penemu sing kados ngoten, Gus? Lurah 17 menungsa pundhul rong wedhus. Nggih, leres. Terus pundi? Dandang takne Gontul takne dandang Kuncara mati, Dewi Palipi dadi bojoku. Nggih, leres. Ayo, Monggo. Gomaijenan awak kademen kepanasan wong wedok tak kongkonan. Gus Lurah, muga-muga ae bojoku kok oleh utang-utangan beras. Nek wis oleh utang-utangan kena gidang, meneh aku nek iswar nyambut gawe tak sauri. Oleh pelecehan aku kan. Lho, gak ngonone. Sampeyan iki mang lho, kok suwe oleh pirang puluh kintal sih kok. Ya gara-gara oleh perang puluh kintal iku mau kadang diperkosa karo lurah gendeng iku kan. Nang Kang Wiguna. Nek ngono sampean goma tak parane Kang Wiguna. Wis. Gak usah digawe gede perkara iki. Sing penting aku sisa mungkasi kan. Terus sampean gak apa-apa temenan. Gak apa-apa aku iso njaga diri kok. Oh ya wis nek ngono. Tapi ya ben-ben kok aja ngongkon aku ronone utang aku ki isin lho kan. Monggo. Lho Dayo. Mikir sik. Aduh. Nggih monggo. Aduh. Nggih monggo. Sampeyan kok kowono sih, Mas? Goreng aja. Nggih. Gereng kok melok nglodruk. Lodruk niku napa sih, Wak? Kok sampean niku kok Nglodruk opo ke sore kon yo ngremo ae. Ke sore wae ngremo, Cak. ngipi paling sampean. Blon. Wedahe sampe gak rata. Terus Ade tanglet. nggih monggo. Napa leres niki desa Pur cabang Purnama. Oh, kok cabang Purnama? Puri Rejo. Nggih. Leres napa niki? Nggih. Wah, betul lho. Betul nggih. Nggih. Ngeten lho. Napa ono? Nggih monggo sampai gata pinarakno. Mboten niki bokong kula mboten level lho ngeten niki. Oh, nggih. Mungkin gatel. Nggih, ngapunten niki nggih. Biasanya lu galengan. Aduh, galengan. Nggih, pendekar soalnya kula. Napa? Lho, ngeten lho. Nggih. Niki leres Puri Rejo nggih. Ah, betul. Betul. Nggih. Ngeten.
Kula madosi kuncara. Wah, kuncara nggih kula. Jenengan kuncara? Nggih. Loh, sampean ro jenengku kok ngguyu? Besik-besik apa mosok njaluk sumbangan mrene kene gak duwe apa-apa. Aku ana titipan layang saka Lurah Pulurrejo, Lurah Wiguna. Iya lek layang, Dik. Muga-muga layang iki utawa surat iki minangka bantuan. Lek bantuan temen aku tukono jarik ya. Iya tak tuk mbek. Kuwek, Kang. Iya tak tukono jaring mbek kalung 20 gram. Bantuane ku pirang juta? Kalau jutaan. Piro lu biasae? Mates paling gak tau oleh kok. Oh, nematis ya. Aku gak tau oleh. Yes, minggiro tak wacoe. Engko tak tukono sayak barang ya. Iya. Muga-muga rek ada bantuan temen rek. Alah iya. Rada iso maca titik-titik ya. Iki jejak gak pipi. Bangsat! Hei, Kisana. Sopo kang aramu? Bangsat kurang ajar. Jati Kumara kit kuncung tumekaning gelung. Ora tau ditukang bare wong. Yo bapakku dhewe yo gak tau ndugang bare aku dadak dapuramu. Angkrek. Dadi awakmu jenenge Jati Kumara. Ngerti apa isine layang iki, Mas? Jelas aku mek dititipi layang, gak ngerti apa sing dadi isine surate. Bebasan awakmu buka macan turu. Isine layang iki minangka Jati Kumara nantang karo Kuncoro. Kuncoro. Heeh. Ngertenono tujuh aku mrene siji ngeterke layang. Kaping pindho aku kepingin ngerteni. Kejelasane patine bapakku ya Bapak Sentan. Oh, dadi awakmu anek Sentan. Jati Kumara. Sejatine matine bapakmu Sentan iku saka tangane Gus Lurah. Ning sing saiki dadi mangkelku kelakuan mundut gang aku ora bakal nrimakno. Kon kudu mati saka tanganku, Kuncoro. Jati Kumara. Nek lok sandang penganggomu arek pendekar pempengan pilih bobot beten. Ayo mesisan suraim dina lebure papan Cina rek ana papan pang. Mati saka tanganku kowe. Kaya ngapa nggir tulus? Taresiko kados teles ngaten, Bapak. Taresiko kados teles ngaten. Kecipratan. Kecipratan nopo? Iya. Ngene nggir tulus. Nggih. Jangkep anggene pun popo tapak semedi. Ning tak kira semono suwene anggonmu ngasuh kawruh ana ning Padepokan Selong Mangkleng kene. Tak kira wis cukup. Anggenmu ngasuh kawruh marang bapa ya. Wis tak sumpah apa sing dadi kedonaning bapa marang Joko Tulus. Kirang langkung wonten 2 taun kula meguru ten padepokan mriki, Pak. 20 taun. Nggih. Kira-kira nurut awakmu dhewe apa sing mbok oleh ana ning Padepokan Solo Mangkleng kene? Kula raos meguru wonten padepokan Solo Mangkleng niki. Ya. Kula raos sampun cekap anggen kula ngangsu kawruh nyecep ilmu bentur kelakuan. Kok luwih ngerti awakmu timbang aku? Kadose ngoten kados. Ya. Berarti wis tulus, wis pupus anggenmu nyecep ilmune bapa ya. Kita kira ya wis ora ana maneh sing kudu bapa
suntak maneh marang ragamu ya, Ngger. Apa menika? Wiwit saka Aji Jaya Kawijayan nganti tekan kawruh wis bapa ajarna marang jeneng ingsun. Mula iki wis tulus anggenmu nyecep ilmu ning kene, dak kira wis wayah Joko Tulus kudu balik ana ning Karang Padesan ya, Ngger. Oh, ateges bapa menika nundung kalian Joko Tulus nggih. Joko Tulus Dos pundi, Bapak? dudu bapa iki ateges nundung sliramu ora, Ngger. Lajeng pripun? Minangka wong sing nyecep ilmu iki wayah Joko Tulus ngamalno apa sing dadi kawruhmu, apa sing dadi piyandemu ya. Dados kados mekaten. Iya. Dak rasa ana sing perlu Joko Tulus lakoni ana ning Karang Padusun. Mula Tulus, Nggih, Bapak. Bapa njaluk supaya awakmu enggal budal ning kono ya, Ngger. Mboten Heeh. kula sagah nglampahi napa sing dadi kekarepanipun. Dadi wis sanggup Nggih, Joko Tulus nggih, dalem, Bapak. ora nganti kowe tak culno ijen ya, Ngger. Mesti ana piandel sing bapa titipno marang jeneng sira. Ya. Mula Tulus ning iki piandel ing bapa. Minangka agemanmu ya, Ngger, aja nganti pusaka iki binggang sarambut kelawan sliramu ya, Ngger. Mboten. Iya, Tulus. Pusaka menika paring asma sinten, Bapak? Pusaka sing arep daturke marang sliramu iki pusaka Jalak Seta ya, Ngger. Heeh. Mbok menawa ana cara nglandhepe anggonmu mlaku ning kono, iki iso mbok gawe piandelmu ya. Ngoten, Bapak. Heeh. Engko yen ning ana Karang Padusun menawa ana wong lara apa ae Tulus, tulungono ya, Ngger. Heeh. Tampanono, Ngger, Tulus. Sampine, Bapak. Tulus. Nggih, Bapak. Aja dadak kedaluwarsa, Ngger. Mumpung urung suruping Sang Baskara enggal mangkata ya, Ngger. Ngoten. Iya. Nyuwun tambahi pangestu, Bapak. Pangestuku tampanana tak jangkung saka kadohan ya, Ngger. Rumangsa bombong rasane atiku sawise aku iso mudhun saka padhepokane Bapak Guru. Anggonku nyecep ilmu bentur kelakuan tak rasa wis cukup. Bebasan lulang wis garing pentengane. Nanging welinge Bapak Guru, Ger Joko Tulus, yen kowe wis duweni Aji Jaya Kawijayan pesakan paraning dumadi. We marang sak padha-padha aja duweni sifat adigang adigung adiguna ya. Ning kowe nek bisa awe tulodo marang sak padha bangsamu. Mulai dinane iki mumpung durung kedisian surupe Surya, tak mulih kepengin ngerteni seger kewarasane wong tuaku sak kloron. Ibu tuh. Jarane Bapak Guru kowe wis mudhun. Lho, Rika kok sampe ana parigawe apa Rika nang gone kene iki, Yung? Mergo ana kepentingane biyung nyusul awakmu Joko Tulus. Lah sak perlune apa, Yung? Bapakmu tumeka ning pati, nggih. Bapak Kuncoro mati. Tanpa dosa, tanpa perkara. Ana nom-noman teka ning omah. Salah paham. Nganti bapakmu dipateni Joko Tulus. Yung. Nanging bapak ora duweni salah apa-apa, Yung. Babar pisan ora duweni salah, bocah bagus. Iya. Sing gawe patine wong tuaku iku sapa, Yung? Jati Kumara. Jati Kumara.
Gak ono liya sing nyambung watang wutunge wong tuaku kejaba Jaka Tulus. Iya, piye ngerti. Minggir yo tak sumbarane Jati Kumara. Jati Kumara. Yen kowe wong sing kebak ilmu, kebak japa mantra, bebasan cukup pangertene gedhe, ilmune jajal. Mapano ana papan palagan kene tak enteni kowe. Bangsat kurang ajar. Sopo pawongan kang wani nyumbari Jati Kumara? Aku sumbar doleki pawongan sing jenenge Jati Kumara. Kok kon sakloron sing teko? Gak liya Jati Kumara ya aku. Kon Jati Kumara. Mapan kebeneran. Aku Jaka Tulus. Ora ono liya sing nyambung watang wutunge wong tuaku kejaba Jaka Tulus. Wong tuamu? Ya. Sapa wong tuamu? Wong tuaku jenenge Kuncara sing tas kok gawe pati iki, Mang. Ora liya anjene aku sing mateni bapakmu, Kunca. Bangsat kurang ajar. Ka ono liya sing nyambung watang wutunge wong tak kejaba Jaka Tulus. Mesisan suraing dana leburing papangkan Cina. Arepmu. Cincing-cincing gawurung ayo teles. Ya. Ayo ditentokno ing papan panggonan kene sapa yang gemlundung sirahe ning bantala. Bagus aku sing tak arepno. Ayo. Sok kabeh aji japa mantramu aja sampe tumpang sok. Woi. Wong-wong sakmono ae. Sumbarmu kaya iso ndilat wis abang bebasane. Bebasan pitik tarung genti-genten ngabluk. Ayo, jajal mapano. Bapalen japa mantramu tamakno ing dadane Jati. Pusaka Kyai Jalak Seta. Sapa manusa tak dumuk marang pamore Jalak Seta, gak tumomo nenggane Bantala tak sembah ider-ideramu. Yung. Menika, Yung. Ora apa. Ki urusane piye? Jati Kumara. Kowe anake sapa? Bapak Sentanu. Oh, anake Sentanu. Bojo kang pertama dipateni karo Sentanu. Bojo Kuncara sing mateni ya Sentanu. Gara-garane kabeh. Kowe salah paham, Ger. Dudu Kuncara sing mateni bapakmu ning Wiguna. Apa? Kowe njaluk sepuro? Wong utang beras nyaur beras. Utang gula nyaur gula, utang dhuwit nyaur dhuwit. Utang nyawa aku njaluk nyawane Wiguna. Asale waras balik waras. Waras. Wiguna. Bangsat kurang ajar. Ayo, mapan ana ing papan panggonan kene. Jati Kumara. Bengak-bengok butuhmu apa, Wani njabong alus Jala Sutra mbarek Jati Kumara. Jelas-jelas sing mateni Bapak Sentanu Galiya ya awak. Tak agoni. Aku sing gawe patine. Mula iki dina tak runding. Masalah patine wong tuamu pitung bulan. Kon ayo bebarengan aku tak dadakno cari ya. Ora sudi bebarengan barek gapuramu. Ayo, dina iki awakmu kudu mati saka tanganku. Nek kon sekti mondro ayo tamakno.
Sadurunge aku ninggalno barawakmu Dewi Palupi. Aku njaluk sepuro Dik. Iki sapa? Lah kok Bagong kok. Cokot. Dewi Palupi, aku lengser saka kadudukan. Anakmu pantes iki dadi lurah, karike dadi kumara. Nek dadi prabot desa, dadi pamong, kudu iso milah-milah, gitu. Kudu ngayomi masyarakat sing apik, aja nyarakno masyarakat. Ulingku mek sakmono tok ya. Mula kabeh mau saka perjuangane Jati Kumara.